Alhamdulillah. Ini Pak Lurah sendiri aja, tidak ditemani dengan Pak Camat atau siapa Bu Lurah, Bu Camat? Bu Lurah sampun sare. Oh sampun sare. Nggih niku wau Bu Lurah sampun dipun unjuki CTM kali Pak Lurah. Oh ya berarti aku bebas nah ya. Nggih. Selamat malam Pak Lurah. Kok ganteng men iki mbiyen nom-nomane terus piye ya? Nggih wis sepuhe sing ganteng. Lah nggih. Dane apa mau sing nom biyen? Lah iya. Pak Lurah. Ngapunten nggih nempel wekdalipun panjenengan, mbok menawi ada 1-2 buah kata untuk warga Mbujel, monggo dipun sampaikan. Lagi menyampaikan tadi sampun. Oh tadi sudah. Oh tadi sudah. Oh tadi sudah. Kalau gitu sekarang waktunya bernyanyi saja. Pak Lurah dipun naturi nembang ya Pak Kentir. Kalau memang nggak bisa nembang, nyawer saja. Oh iya. Pak Lurah nyun sewu, di atas panggung itu cuma ada 2 opsi ya. Yang pertama adalah nembang, yang kedua adalah nyawer. nah, jenengan pilih sing pundi? Wes ra milih kabeh jelas. Nyawer kok nyawer. Nyawer. Nyawer apa Nyawer jawel? kupingku iki. Oke, monggo. Jenengan milih yang mana? Bernyanyi atau puisi? Menari mau. Oh, menari. Oh menari. Oke, Oh, monggo, padahal monggo. opsinya ndak ada itu tadi. Nggak ada. Opsi menari. tambahan itu, Pak. Kene, Oh, opsi tambahan. Nggih, Oke. nggih, nggih. Opsi tambahan. Pak Lurah ngapunten bisa menyanyi? Boten saged. Oh, nggak bisa. Pak Lurah mau request lagu aja? Nggih, permintaan lagu ndak apa-apa. Lagune napa niki? Loh. Nggih, terserah. Boten maksud kula Lagu- Maksudnya ngeten. jazz Nyu rock. Kentir budaya menika lagu sing urung enek mawon pun saged. Oh ngaten. Piye jajal? Nggih. Lagu sing Anu. urung enek wae iso lho Mas. Sing panjenengan nate mireng napa Pak Lurah? Nah, sing duet. Ah. Napa? Duet kula boten saged. Jambu alas. Nggih monggo. Walah, Ah. kok penak ta. Lah iya, nyapa nangguyunan? Kula mireng nate tapi nyanyi boten saged. Oh, lho, ngerepek mboten napa-napa. Niku duet lho, Pak. Duet sareng Sama jenengan no, cewek cowok ae. Sama kula situ boten saja. saged nyanyi, Sama Mbak. situ mawon. Hah? Cowok endi? Iki wae ya wis, iki lanangane niki mawon nggih. Nggih. monggo. Kok lanangan kaya jangkrik. Sama sama dadi lananganku sementara ya, Mak. Halo. Hei. Kembali ke habitat. Eh, kuwi sing dipateni aja mike, Mas. Wong wis tuwek lho wonge lho patenono. Ijol Mak. Ada lagi gak mikir? Channelku sampean pateni ya, Mas. Miku sampean pateni gak apa-apa? Lho. Hei. Udah. Halo. Ya wis, Ya Mak. sampun. Sing tos disetel dhisik no. Oh ya setelen. Hei. Hei. Loh, Lho kok kaya suarane kok loro. Bathara Kala ngono. Anu Pak Lurah, sama saja. Sama saja. Kembali ke Sama setelan saya awal. saja. Ndak khawatir kok pokoknya. Nah, sama saya ndak bisa meteng kok saya. Saya sudah diangkat kok, Mas. Ndak ada risiko. Terus kayak iso mateng wis. Aman nggih ya, Mbak. Aman pokoknya iki, terkendali. Ya. Jajal nyongo sik, Mbah. Nyongot piye to? Nyongo. Moji ning nong. Iki lagu tembang spesial kagem Pak Lurah. Nggih. Sinten niku Pocong berarti niku. Nggih, Mbak. artekno Mak, tolong Mak. Nggih, pucung. Sapa kuwi? Ya, enggak. Siapa itu? Iya. Bahasa Saya Indonesia. enggak tahu. Mau copat iki, Mbak. Ugong mari nggih. Moh copot, Pak. Apane copot, Mbak? Mau copat kok copot. Piyayiku katon merabu piyayi kok katon merabu piye mak artine? Piyayi iki termasuk ki seorang yang terhormat. Iya. Jadi, kalau jenengan
merabu itu Bapak lurahku sama yang- dengan berwibawa. Yang berwibawa. Ah, Bapak lurahku yang berwibawa. Gitu loh. carane mencorong. Mencorong. Mas, aku kok nak colok, nak salah. Nak colok, nak salah loh. Mencorong. Mencolok. Mencorong tejane. Nggih. Tegese iki sumunar lah ngono lho. Ayo, ayo gel-gel. Gagah korepi dakesa gagah tur pideksa Gagah perkasa seperti Gatut Kaca. Gagah tur berwibawa. Ya. Ya. Balung kawat tulang usi. Nah, Kok balung walik. balung otot kawat, Otot kawat balung musik sapi kok keringete lengoga sok nyekno. entute bensin no. sinawangan hambosani Kalau dipandang Tidak membosankan. Tegese ora njuwarei, ora malehi, ngono lho. Ingin tahu aja gitu. Heeh. Bapak Lurah mugi-mugi panjang yuswa. Amin ya robbal alamin. Sebut Bapak Lurah panjang yuswa. Pak Lurah mugi-mugi panjang yuswa. Panjang umur. Selalu dicintai oleh warganya. Amin. Selalu mengemban amanah dengan baik. Amin, amin. Pak Kentir, Dalem. biasanya lek ngegekne lagu ngene iki ya piye ngono ya? Ayo. Biasane umume. Yo. Yo. Iso wis nanti gerok. Ngapunten lho Pak Kentir nggih. Pripun? Wong seni iki lek dijaluk ki diwenehke. Ah, ah. Nggih, nyuwun sewu nggih. Nek dituku? Lek didol kuwi Larang. larang. Lah Pancen. nek kene kan aku adol. Ah, nggih. Dadine ya tak dol larang. Pancen seni niku ngoten niku to, Mbak. Nggih Nek leres. disuwun diwenehke, Nggih. ning nek dituku larang. Nggih. Pancen bener niku seni Nggih. niku ngoten niku. Bener. Mm. Jadi gekne lagu ngene iki ya kudune ya larang. Ya Mak ya. Ya, pengertian lah. Ejane ya ora oleh, Mbak, ngono kuwi, Mbak. Tapi ya pantes-pantese ngono. Ya pantes-pantese piye ya Pak Lurah. Ya ora pantes, enek sing ora pantes neh nek ora. Nguwehi. Ya tunggale. Tra yo kentir tenan kok. Yo. Kabeh ya tularan kok ya iso. Ya, Jam lagune Jambu Alas ya, Oh, Mak. siap, siap. Tangan lanangane ya, Mak. Ya wis ra apa-apa. Ya. Sak padha lanange. Nah, Mboten Pak usah Lurah. kuwatir Pak Lurah. Lah, kula- Padha lanange. Ya. Kulo baking pokal. Ya ora apa-apa. Baking soda. Nggih baking soda. Ayo bersama New Kentir Budaya. Oke. Bucil bergoyang. Lelalu lelelo. Esok-esok tak balik deh. Kelingan marang esen. Terus kelingan. Jur lamat kemuyun. Iya, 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 iya. Tresno lan kasih sayangi. Kasih sayangnya. Kelakon dadi jodone. Bojomu tak silih.
masih bersama Dalang Kentir. alas sekulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja rebut Sumpah ning batin yen kula tidak dikawin Tegane-gane ora bakal luru ganti Sumpah wis janji arep sehidup somati seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni Lampu alas manis rasane Ya sayange wis duwe bojo nanging aku wis kebacut tresno lalu Terima kasih Pak rasane Rasane ati ngati takon melu Alhamdulillah minta tepuk tangannya dulu untuk Pak Lurah. Satu lagi. Oh iya kok berarti ngenekne satu lagi ya Mak ya. ya